Agar terus mendapatkan pemberitahuan video baru, silakan subscribe dan aktifkan tombol. Ulama ini malah aneh, carane nentang iku dekne, cara dekne waktu maghrib ku nganti kira-kira 6.30 nganti jam 7. Engko lagi waktu Isya jam 7.15. Pokoknya dekne moh nak darani waktu maghrib ku cepet moh. Jadi alasannya masuk akal. Pangeran nak gawe biasanya ono kembarane, jadi ono tandingane. Jadi ya lucu ulama kok. Jadi ulama ya kadang ya lucu. Sampai nak sholat subuh jam piro? 4.30 kan, anggap aja 4.30. Berarti subuh nganti mletheke srengenge ada waktu 1,5 jam. Ana waktu pinten? 1,5 jam. Lah saiki maghrib iku wis surup. Nggih, maghrib napa? Surup. Kudune maghrib ku duwe padanan subuh ana waktu 1,5 jam. Nah, ini setuju, entah mego abang tenan ya naik 1,5 jam, mana dia nak santrine azan jam itu ngamuk, cung paling cepet 7.30. Perkara ini cara berpikir maghrib dipadakno subuh, yaiku qabla tulu'i syamsi ana waktu 1,5 jam jatahe subuh. Kudune ba'da ghurubi syamsi ya ana 1,5 jam jatahe maghrib. Jadi akhirnya santri ini nak adzan 6.30, 7.30. Nak jam 7 diamuk tenan. Nak Maulid Dawi lah wali 6.15 wis ngisa. Perkarane. Lah iku ulama. Ya semulane ya semacam-macam ulama iku macam-macam. Ya sing anut sing umum, sing penting ora ruwet. Ya tapi wau as-salat khairun maudhu'un, asal salat iku mesti napa apik. Ya asal salat iku mesti napa apik. Soal kaifiyah macam-macam. Nah, sing terakhir sing masalah kaifiyah yang enggak diterima. Apakah boleh witir hanya satu rokaat? Jawab Imam Syafi'i, naam boleh witir hanya satu rokaat. Kados kula piyambak bar Isya seringnya witir namung sak rokaat. Ya ora ono ndase, ora ono gurine sak rokaat apa. Iku witir sejati, paham? Witir napa sejati. Wah, mergo ora nganggo 3 rakaat, yang dua kan masalah kan. Ono nyicil napa? Nyicil napa? Witir. Jadi kalau tak akali, Gus, kenapa nak witir sitok? Lah aku nganggo witir model piye wae ketoke ora sejati, sejati gak? Witir napa sitok? Lha iku Sayyidina Utsman ku sak urip-uripe sahabat terkenal. Niku mboten nate witir luwih kok sitok, iki sak rakaat. Tapi aja takok sing diwaca Quran khatam. Lah iku perkara. Dadi sak rakaat tapi diwaca Quran apa? Khatam. Dadi autara bi rakaatin khatama fihal Quran. Dadi sak rakaat tapi khatam Quran. Iku sinten? Sayyidina sinten? Utsman. Alasan Imam Syafi'i, Nabi tau witir nganggo 3 rakaat. Cara Imam Syafi'i iku gak mungkin, sing witir tetep sing guri sitok. Mergo sing loro tetep salatun mustaqillatun, salat sing sendiri. Mulane mulai sakniki sampean nak mulai shollu sunatan minal witri rakaataini jami'ah wis pokoke salatu jami'ah ya la haula wala quwata illa billah. Lah kok nak imame sholli sunatan minal witri rakaataini wis muni sak muni-muni mumam, wis pokoke aku saiki salat. Karena aneh, secara fikih aneh, bagaimana mungkin sholat yang sudah disalami ya punya status kan? Sholat saya gantung. Sholat setelahnya. Lalu gunanya salam menutup itu apa? Mosok assalamualaikum sementara Gusti ini masih ada. Wis disalami umpama kowe ngentut ya salate sah, umpama aurate kebuka ya sah. Mergo wis bar. Paham ya? Jadi sholat itu ora iso. Jadi mulane jadi kontroversi. Tapi ya apik bantah-bantahan sholat ya apik, bantah-bantahan barang apik. Jadi bangke bantah-bantahan iki ayu ndi malah perkara kan, malah mari fitnah. Ya ada bantah-bantahan perkara napa? Sholat. Jadi ulama iki macam-macam. Ini sing terakhir kula terangno tentang filosofi sholat. Di kula suwun sing ngaji kula, sing seneng kula, senajan to donga iftitah mboten wajib. Tapi nak di kesempatan kedah diwaca karena ndak ada riwayat yang mengatakan ulama pernah meninggalkan itu. Senajan to sak kadar. Terutama pas napa inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Itu salatku, ngibadahku, matiku, uripku namung kersane Allah. Utawa namung kangge Allah. Karena ini menjadi filosofi sing dadekno salat mari ahli jannah. Kita nak salat mesti ahli jannah. Wong قد أفلح, teman-teman bejo wis mesti bejane. Sampeyan ora usah wedi suul khotimah. Niku was-wase setan. Mboten enten suul khotimah. Setan niku wis keliru, semua meden-meden itu. Nak setan percaya suul khotimah, kon gawe suul khotimah. Mulane kula anggere wedi suul khotimah, ngomongan kula setan. Tan setan, nak pancen aku mbok weden-wedeni suul khotimah, yo gawe wae aku ben suul khotimah. Aja meden-medeni tok. Dan kowe ketok dadi pangeran. Kowe dhewe ora siap dadi pangeran. Ya ora pangeran kok meden-medeni aku. Jadi setan memang harus dididik, kudu diancam, paham ya? Mulane kula ana kiai pemuja setan, kula ora seneng. Setan godane ngene, kiai ora mesti selamat, wong top-top ora mesti selamat. Itu namanya memuji setan karena dia nganggap setan itu luar biasa. Setan kudu mbok prekno, mbok anggap gagal. Tan setan, cek goblok, kowe meden-medeni aku suul khotimah, aku tetep salat. Berarti kowe gagal. Karo dene nek kowe kepengin manusa sesat kabeh ya sesatno wae, ora usah meden-medeni, jare kowe kondang kok trimo mok ngono-ngono tok ae. Bedeknya ya roh tingkat kegagalannya, paham nggih? Jadi setan harus dididik bahwa dia juga sering gagal. Setan kan ingin manusia nggak sholat semua kan, zina semua, maling semua. Ternyata kita tidak maling, yang sholat juga banyak. Itu kan berarti tingkat kegagalan apa? Setan. Lah kita ndak ora, dan setan wis sholat puluhan tahun digodho ilang, ganyane goblok kowe. Nak wong iku sholat puluhan tahun berarti puluhan tahun dalam kegagalan setan. Mergo wong sholat berarti setane gagal. Mulane kula mbek setan niku saiki tambah wani. Ya mletene ngono kon mlebu neraka ya kok gelem. Misale dekne hebat kan, mboten purun Gusti, tak ning swarga mawon. Ternyata dekne mlebu swarga gak iso kan? Lah ya mletene, lah ya wong lemah ngono kok mbok entut. Artinya setan kan lemah sekali kan? Lha iku صدق الله العظيم ketika ngendikan إن كيد الشيطان كان napa ضعيفا. Sebenarnya setan itu dalam bahasa Quran itu dhaif sekali. Lemah sekali. Tapi kita sering muji. Nggih, sering napa? Sering muji. Darani setan hebat, wong wali, wong alim kadang digodho kenek. Ya soal kenek, cara kenek, akeh ra kenek, ngono wis akeh napa? Akeh mboten napa? Kenek. Minimal ngeten lho sampean. Tapi kula nate, Gus, kepengin tahajud ra sido tahajud, berarti setane menang. Tapi setan ora sekedar kowe kepengin ra tahajud, kepengin kowe kafir. Umpama kira tahajud tenan iku ya setan isih rugi kok. Tapi kowe jek Islam, tapi jek mlebu swarga. Kepengin iku nganti apa? Kafir. Jebule kowe ora kafir kan? Lah ana ulama nak tangi turu gak tahajud, ndekne nangis. Angger tangi gak tahajud nangis. Terus matur mbek Pangeran, "Gusti, kenging napa kula mboten kasil tahajud?" Ambek Pangeran dingendikani ngene, teng kitab Al-Minanul Kubra karangan Imam Sya'roni. "Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa?" "Nggih jenengan, Gusti." "Sing maringi tangi sapa?" "Nggih jenengan." "Lah wis anggap ae kabeh kersaku, ora kersane setan." Oh wis bar. Mulane aku ora pati tahajud keterusan ya tenang mawon kula duwe ilmune, kula duwe ilmune. "Kowe ku ulama kok bento. Sing nurokno kowe sapa?" "Nggih jenengan, Gusti." "Sing nangene sapa?" "Nggih jenengan." "Lah iya, sak kabeh ku sing ngersakno aku ridho ra wis bar jan." Mulane kena tangi ra li tahajud nggih ridho mawon. Apa meneh bedino. Jadi penak berislam tuh gak apa-apa. Berislam tuh gampang. Ya kowe turu sing kersakno sapa? "Nggih jenengan, Gusti." "Kowe tangi sing kersakno sapa?" Lah ya sanggep bae ku kabeh kersaku bar. Paham ya? Terus nak wae tahajud nggih tahajud, ya kersane Pangeran. Ra tahajud nggih ra tahajud, ya kabeh kersane napa? Pangeran. Penting mboten maksiat mun sae, penting mboten napa maksiat. Mun jenengan ngandel kula. إن صلاتي ونسكي ومحياي. Lah ini sing titik tekane teng ومحياي. Ngeten misalnya. Urip niku kabeh kersane Allah. Carane mikir ngeten. Tiang-tiang sing jaduk-jaduk dhisik ya mati. Nabi nggih kapundhut, tiang-tiang soleh nggih kapundhut, tiang-tiang dolim nggih kapundhut. Kalau betul mereka ingin menjaga kehidupan, berarti kalau betul mereka kuasa kan tidak kapundhut. Hidup selamanya, nyatane do mati. Berarti urip mati namung kersane Allah. Terus misalnya sampean berpikir, lalu somben nak wis dadi lemah carane tangi piye? Lah ini yang penting kula aturaken teng ngaji mriki. Kula sederenge ngaji nu sering, akhir-akhirnya sering salat maca ayat ليهلك من هلك عن بينة ويحيى من حي napa عن بينة. Tugase ulama iku jelasno ayat-ayate Pangeran. Sampean saiki tak bedheki. Sekarang sampean Anda hidup itu tahu alasannya enggak kenapa Anda hidup? Enggak tahu kan? Kenapa kita masih hidup? Enggak tahu. Kenapa Anda wujud juga tidak tahu. Kita pernah tidak ada, tahu-tahu ada, juga nggak tahu alasannya kenapa. Yang jelas di luar ikhtiar kita. Setelah kita katanya punya akal ya, saya bilang lagi loh. Setelah kita katanya punya akal, terus bilang kita masih hidup karena orang kelindes truk, karena nggak kena penyakit, karena jantung kita normal, paru-paru kita normal. Terus kita bilang hidup. Jadi kita atas nama kebodohan bilang kita hidup karena jantung kita normal, paru-paru kita normal, semuanya normal. Maka kita hidup. Nah, ditakoi, lalu kapan kita mati? Setelah jantungnya rusak, paru-parunya rusak, terus kita mati. Tapi orang yang sama kalau ada bilang, berarti yang menjadikan hidup itu jantung dan paru-paru. Lalu berarti zaman kita belum hidup itu jantung dan paru-paru harus ada dulu, karena itu yang bikin hidup. Ya ada juga, dulu ya ada juga. Loh ya, kalau jantung dan paru-paru semuanya normal menjadikan kita hidup, berarti jantung dan paru-paru harus wujud dulu-dulu karena itu yang menciptakan kita hidup. Ya ada juga, ya tidak tahu. Paling-paling nanti statusnya paru-paru jantung hanya dipakai alat Tuhan untuk menjadikan ada kehidupan yang kita kira ada. Padahal sebetulnya kehidupan ini juga enggak ada karena kita tidak tahu. Sing darani urip iku apa ya ora roh. Kowe roh maknane urip iku apa? Ulama kabeh sing alim-alim darani urip iku apa, ora mati, ngono tok jawabane. Perkarane ora iso jelasno. Mulane ning Arab الحياة ضد الممات, sing darani urip iku ora mati. Karena nggak bisa dijelaskan. Coba Anda menjelaskan. Kowe urip iku sebabnya apa? Ada nyawanya. Nyawa itu di mana? Terus dia nempatnya di mana? Oh, nempatnya di jantung ini. Suara iso dijelasno. Nah, ketika hidup Anda tidak bisa Anda jelaskan, kudune sok ben wayahe tangi sangka kubur juga gak bisa dijelaskan. Karena wujud kita ya datang tanpa diundang dan tanpa ikhtiar kita. Nanti tangi sangka kubur ya ora nganggo ikhtiar, sama kan? Sama-sama ada kesimpulan لله رب العالمين. Nah, tapi manusia atas nama akal, sawangan hidup ini ada alasannya. Karena kita ditangi apa ada bapak ibu, terus kita jadi wujud. Lucu kan? Hidup ini disebut ada sebabnya. Tapi nanti mati songko kubur terus tangi meneh dianggap nggak punya penyebab. Alasannya sudah dilemah kok. Ono meneh carane piye? Lah, zaman kuwe ora ngono. Dadi ono saiki. Carane piye? Makanya kalau suruh balik-balik bilang, jika tangi songko kubur iku mohal, berarti wujudnya Nabi Adam dan wujud yang sekarang lebih mohal karena tanpa sebab. Nggih, tanpa napa? Sebab. Lho nggih to, aneh Nabi Adam mbek sampean saiki no. Dadi roh gentayangan dhisik kok apa ujug-ujug dadi sakmene iki. Do diutang, di kasus, do demenan. Aneh budi. Aneh wujud yang sekarang karena wujud nanti ning oro-oro mahsyar, wujud dari wujud yang sudah ada. Sementara wujud kita yang sekarang dari tidak ada. Lain mulane Pangeran didik napa هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Manusia itu harus ingat bahwa dia pernah tidak ada. Ya, dari tidak ada ini menjadi ada adalah ayat bahwa wujudnya dia tidak ikhtiarnya dia sendiri. Mulane setan dinyak Pangeran. Karo dene kok nyembah setan. ما أشهدتهم خلق السماوات والأرض ولا خلق أنفسهم. وما كنت متخذ المضلين عضدا. Setan kok mbok dewa-dewakno piye? Apa setan melok gawe langit bumi? Ora. Apa setan gawe awake dhewe? Ora. Umpama setan gawe awake dhewe mesti dekne milah berpenampilan ganteng, gerduwe ku elek kabeh, wewe ge elek kabeh. Umpama dekne gawe awake dhewe milih dadi napa? Ganteng. Mulane tiyang sing pun wusul nak roh setan mlebu neraka. Wah, berarti setan ra hebat, mletene ngono jebule milih nggon neraka. Kudune nak hebat kan milih nggon napa? Swarga. Lho, niku mun kersane Pangeran ego setan dakok neraka, nak wong apik dakok swarga. Lah iya, trimo diatur koyo botol ngono ae kan. Hanya jika Anda bilang wis kersane Pangeran setan dakok neraka, berarti setan mau koyok botol, koyok watu sing ditoto sing duwe. Berarti setan ndak siapa? Siapa. Sama dengan kita ndak siapa? Siapa. لم يكن شيئا. Lah, nek ora ngerti siapa-siapa terus wusul إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين. Dadi urip kula mati kula sedanten ikhtiar kula namung kagungane napa? Jenengan. لا شريك له, pun mboten enten tiyang sing sinten mawon, mboten enten sing ngatur niku. Terus وبذلك أمرت وأنا napa من المسلمين, dan dengan keyakinan niki kita diperintah. Jadi donga iftitah senajan to mboten wajib, tapi itu filosofi dalam hidup. Kersane jenengan napa nggih, delok donya niku pun bar. Urip ya kersane Pangeran, ya mati kersane Pangeran. Mula kadang nggih mikir, aku nek mati, bar mati jebule gak kiamat-kiamat, tak kesuwen cah ngenteni atusan napa tahun misalnya. Anda tidak usah khawatir begitu. Zaman Nabi Adam nganti bapak amak wis saiki 7000 tahun. Kok ora protes mbek Pangeran? "Terlambat, Gusti, saya menyaksikan dunia karena 7000 tahun yang lalu." Ya saniki kan pun tahun pinten toh? 7000 ya. Umure dunia saniki pun pinten? SM itu kalau menurut penanggalan agama itu 5000 tahun. Sebelum Masehi dihitung Nabi Adam itu, pokoknya dihitung langit bumi ini 5000 tahun. Nah, saat ini tahun 2000, sekitar 7000 tahun. Padahal wonten sing ramal umure donya mau pinten? 7000 tahun. Jadi enak sing mun diutang-utang mun beres nih, mun bar nih, mun dianggap bar nih, mun entek nih. Jari ini tapi. Dieling-eling nggih, kula suwun, senajan to ilmu niki mun lazim diyakini tiang Islam. Tapi sampean ulang-ulang. Kados srengenge misalnya. Kula nak delok srengenge niku eling. Berarti urip ning swarga selawase-lawas iku mungkin. Karena Allah bisa menciptakan benda yang begitu panas, tapi punya daya tahan atusan tahun. Pemenang nak cara Discovery ya, nak ngitung malah jutaan tahun yang lalu, malah iku bawa hitungan konti wae, jare dinosaurus 400 juta tahun. Padahal agama nanggali bumi namung pinten? 5000 tahun sebelum nopo Masehi. Tapi nak cara ngomong ilmuwan jutaan nopo? Sing ngitung ya sapa terus? Ki apaan terus? Nggak, begini saja, kalau sampean melihat matahari misalnya. Matahari itu kan banyak panas sekali. Ternyata Allah bisa mengelola matahari seawet itu. Ribuan tahun. Apalagi ngelola kita. Kita ini untuk abadi lebih gampang. Karena bahannya ada panas, nggak gampang rusak. Terus gampang direproduksi, maksudnya gampang digantikan. Maksudnya yang di masalah kan kena. Kaya Ruhin udah anak keriting akeh, kok putune kan gampang. Lho nggih, kula mikir mau gampang ngeten. Misalnya buaya gitu masyhur, dianggap hewan purba yang terlama. Menuso ilang wis ketok angel. Misalnya kayak boyo mati ana anake meneh, anake ana anake. Nabi Adam kan ngoten. Wong sitok di ketahanan sampai saiki, gonta-ganti wong. Artinya berarti ada gen Adam yang abadi sampai sekarang kan, karena setiap manusia sekarang berarti ada gennya ada. Artinya Allah memberi contoh betapa Allah bisa ngatur supaya fisik manusia, gen ini abadi. Buktinya Adam nganti saiki kan masih kan? Lho nggih to, pasti di antara jasad kita kan ada unsur Adam. Lah ya Allah gawe surah, apa meneh kowe sampeyan ning swarga ning neraka, Allah tetap punya cara untuk bikin abadi. Mbok piye carane? Tapi melihat Nabi Adam nganti tok sampeyan kan ana bukti Allah duwe cara ngabadekno unsur Adam. Karena tidak mungkin kan dalam diri kita sekarang nggak ada unsur sinten? Adam. Sama ndak oleh bantah. Tapi Adam piyambak kan pun kapundhut. Tetapi Adam-Adam yang sekarang sampai sampean saiki. Mbok tapi ya ora roh sampean sing turunane Kobil apa sing ora roh, pokoke cek ngono ae. Wong jarene cerita, jare cerita. Kobil iku lahire ning swarga. Dirabekno mbek Labuda sing lahire ning bumi. Labuda iku elek gembrot. Habil lahire ning bumi, rapati ganteng, dirabekno Iklima sing ayu. Lahiran swarga. Akhire Kobil gak terima. Wong aku cah ganteng kok dientokno celek. Mulane saiki nek ana cah ganteng dientokno celek ra trimo ya koyok Kobil. Lah tapi enggak, pikirane Nabi Adam ya ora roh ben silang ben sedengan. Mergo nek elek entuk elek kan malah musibah kan. Saiki anake ra melok dosa tapi eleke dobel dobel. Misale keriting entuk keriting, elek entuk elek, fakir entuk fakir kan ya memperparah to nggih. Cara kula pancen haram. Elek entuk elek rabi cara kula haram. Saiki anake kan ra roh apa-apa ujug-ujug elek banget lho, ora terima elek napa? Elek napa? Banget. Jadi cerita kan ngoten, walhasil akhirnya tukaran, mergo Kobil gak terima. Pas tukaran dipisah Nabi Adam. Angger sing taqarrube sukses berarti ikhtiare bener. Ya mau Habil nyembelih wedhus, sing Kobil seneng buah-buah. Mulane seneng buah-buahan iku rada masalah, dianggap simbole wong-wong sing seneng mapan. Mulane kene omah ora usah di buah-buahan akeh-akeh, cukup gedang siton, sesuk kates neh siton, ora usah. Semua buah-buahan wonten. Go iku dhisik kurbane sinten? Qabil. Tapi sing melarat teman-teman yo keliru. Dhisik Habil soleh iku omahe jek penuh daging, paham ya? Perkarane kurbane jek wedhus. Ora pitik, mergo bedigasan pitik niku. Jadi ada sebuah thoriqoh sing ngaramno anak buahe mangan pitik. Perkarane wong ku kelakuane kaya sing dipangan. Ya repot lah ngoten niku. Repot. Ya repot lah ngono terus ya repot. Berarti nak sing sering mangan welut tak bulet. Ngono berlebihan. Thoriqoh niku napa? Berlebihan, wis biasa mawon. Kula nggih mboten fanatik iki biasa. Tapi kalian kula ora seneng mangan, jadi kan unsur hewani saya kan ndak banyak. Kula ora pati seneng napa mangan. Walhasil akhirnya Qabil korbannya gak diterima, Habil diterima. Terus semenjak itu juga akhirnya walhasil Qabil mateni Habil. Jadi makanya konflik wedoan konflik tertua. Mental membunuh ya mental tertua. Pertama peradaban manusia itu dibangun rebutan wong wedok dan saling membunuh. Nah, nek tukaran kira usah gawa, iku tradisi terlama, nggih, tradisi terlama manusia. Mesir kok bentrok padha Islame, Irak, Syria kok bentrok, bentrok itu tradisi terlama. Demi wedokan direwangi tukaran, tradisi terlama. Biasa, jadi biasa mawon urip napa? Biasa. Sekabeh kejadian ngenten iki wau inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Macam-macam ya, nak tiyang tasawuf ngartekno kabeh iku kersane Allah. Nak tiyang fikih ngartekno semua ibadah kita diikhlasno ora golek imbalan, namung kabeh dipersembahkan kangge Allah. Cuma teori fikih ini ada kelemahannya, kesannya Allah itu butuh kita kasih. Padahal kita bisa sholat yang nganggo hidayate Pangeran, iso zakat yang nganggo donyane Pangeran. Kok kowe ngerasa zakat itu donyane sapa? Mulane sing bener nggih teori tasawuf, kita iso sedekah ya kersane Pangeran. Sing kita sedekahno nggih donyane Pangeran. Berarti lillahi. Nah, jadi lillahi ta'ala artinya nak cara tasawuf itu bahwa semua kebaikan kita ini karena Allah, karena hidayat Allah. Nah, cara fikih mboten, kesannya kita yang berbuat lalu kita ikhlaskan Allah. Tapi pertanyaannya kan kita bisa berbuat itu pakai fasilitas apa? Hidayatnya Allah juga kan? Nah, makanya ilmu tertinggi dianggap tasawuf karena tasawuf ini yang benar-benar lillahi robbil alamin. Tapi fikih juga baik karena wong kan seneng GR tuh, nak muni aku alhamdulillah bar zakat. Muni aku alhamdulillah bar zakat itu kan ya ora jelas. Muni aku iku ngrasa dekne pelakune, muni alhamdulillah kersane Allah iku ya bahasa paling gak jelas. Tapi apik muni ngono, aku alhamdulillah bar salat. Ya pamer nak aku bar salat, tapi ya ngakoni nak kabeh kersane Allah. Lah nak kersane Allah sing dipamer apane ngono ya ora jelas ya. Ya tapi itu apik lah. Muni apa? Aku alhamdulillah bar salat. Ya bahasa gak jelas juga bahasa itu, tapi ben ngono. Paham ya, eling-eling itu. Terus salat niku ini yang keempat kalau ceritani hikayatu sholatil khosyiin. Saya baca di beberapa kitab Sayyidina Umar niku dipanah. Panah niku rak wonten mata pancing. Jadi nak melebu niku ditarik sakit, nggih. Nak ditarik napa? Sakit, sakit sekali. Ditarik dokter paling canggih pun sakit. Akhirnya Sayyidina Umar kondo, engkok tarik pas aku sholat. Gua aku nak sholat iku lali. Tenan, pas beliau sholat ditarik uga obah blas. Ditakoki, kok jenengan ora krasa blas ora? Mosok aku ning ngarepe Pangeran eling Pangeran krasa lara kan dadi aneh. Tapi alhamdulillah kowe krasa, sing aneh ya kowe wong sowan Pangeran kok roh ana wong liwat ya roh. Jadi Sayyidina Umar, dadi khusuke Sayyidina Umar nganti dipanah, ditarik wak kangelan. Loro. Pesen kok aku tarik pas sholat. Mulane ora ana sahabat mati kecuali pas sholat. Mergo pembunuh roh paling lengah iku pas sholat. Umar dipateni pas sholat. Aku yakin wong nakal mateni rugen pas sholat ra iso, yakin aku yakin. Plengane ngono piye. Semasa sholat tetep siaga ya. Iku sirine kena apa Umar dipateni pas sholat. Kau musuhnya ku ngerti, sahabat tuh paling lali nak pas sholat. Sayyidina Ali kapundhute nggih pas sholat. Dan alhamdulillah cerita itu enggak ada sekarang karena yang sholat luwih canggih, luwih napa? Canggih. Wah, tetep konangan. Sholatnya plengan dis. Konsentrasi penuh menjaga diri sendiri. Dadi kayak eling Pangeran. Jadi justru itu nunjukno hebatnya Sayyidina Umar. Wis ngerti dalam bahaya tetap sholat. Nah, sekali sholat dia eling Pangeran tenanan. Mboten roh blas. Sayyidina Utsman nggih pas deres Quran. Wae rata-rata ulama dulu begitu. Nah, niku masyhur Sayyid Ali Zainal Abidin itu pas dia sholat, blandar ceblok sampai bajunya sobek, omah kobong, dekne ra roh. Ditulung siapa saja gak tahu ya, dia karena asik mbek Pangeran. Mosok jarene mosok aku pas madhep Pangeran eling liyane. Nah, tapi kita-kita ora iso kan bayangno salat-salat ke kelas ngoten niku. Nah, Kanjeng Nabi Muhammad sof paling guri niku yasma'u azizu sadri ka azizil mirjal. Nabi nak salat niku sing guri niku ngerti dentuman dadane Nabi saking wedine ning Pangeran kados banyu sing umub. Ka'annahu ghusyiya alaih, sampai Nabi meh pingsan saking wedine Pangeran. Ini disebut taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Jadi Allah nazzala ahsanal hadithi kitabam mutasyabihan. Matsaniya taqsya'irru minhu juludul ladzina yakhshawna rabbahum. Makanya potensinya orang-orang soleh itu jarang sholat sunat. Karena sholat fardu saja butuh energi yang luar biasa. Meh kudu kesemper. Nah, alhamdulillah kita-kita kan sholat biasa saja. Berarti yo qobliyah yo oke, ba'diyah yo oke, sholat yo oke, tapi cara dipateni wong ora iso. Ya tetep roh, tetep apa? Roh. Ngono ngrasane krungu. Parah, parah. Salate awake wis parah, parah. Salate riyen para sahabat itu menjadi luar biasa. Sampai wong-wong kafir nak ape nyerang, sampai ana salat khauf iku sampai wong kafir sepakat engko nak nyerang Muhammad iku pas napa? Salat. Sampai akhirnya Allah gawe rukhsah wonten salat khauf. Salat di mana separuh sof njaga musuh. Mergo Nabi nek salat lali. Sahabat nek salat lali. Akhirnya gini ku. Dalam sistem keamanan jadi kelemahan sahabat gini ku. Akhirnya Umar salat di depan umum. Lho, di depan umum. Kok iso lali kabeh? Mestine nak Umar lali kan makmum Ruhin Mustafa eling, mboten, iki sing sof awal dua niku lali kabeh. Lho nggih, imam kok ngarep. Niku Abu Lulu Al-Majusi ku iso liwat yo nganti tok Umar yo selamat. Mungkin salat kabeh. Nak saiki ora iso, aku yakin ora iso. Oh, kena sof guri siji terus. Nyak-nyak masjid sapa to sih salat omong ya tenang sih. Lha iku wis anggap ae barokah Pangeran, alhamdulillah. Jadi Umar itu teng ngarep, paham ya? Abu Lulu maju. Aman, mergo sing salat ra sadar ku kabeh, ora kok Umar tok. Lho, umpama Umar ngoten liyane mboten, nak kecekel teng guri to. Hebat. Sidina Ali malah lucu meneh mendelingno ada ya, mulai dulu ya ada intelijen namanya Jassas. Dan itu saya tiru dawuh Sidina Ali. Jassas, Jassas itu ya cara niki mata-mata. Ya Amirul Mukminin, orang Khawarij itu berambisi betul membunuh Anda. Mbok salat, mbok ndak usah salat jamaah di masjid. Kita-kita ini menjaga Anda di rumah. Sayyidina Ali jawab, hisni ajali. Jadi masyhur Sayyidina Ali ngendikan, yang menjaga saya itu ajal saya, bukan pengawal presiden. Kalau saya mati sekarang, penjaga nggak ada artinya. Begitu juga aku nak ora wayahe mati. Iku mbok wong niat mateni aku ya ora iso. Sepintas ngendikannya ini hanya klise, tapi nak mbok angen-angen bener. Sampeyan delok saiki, misalnya Pak Harto itu prajurit perang mulai dulu, matine ya ning omah. Kok ora pas ketembak musuhe, padahal sak urip-uripe perang.